Sewengitan bisa nendro gawang-gawang katon aneng nendro tak sesuwun mugi enggal enjang kekesengat sing kapan sasat koyo sewindu ngantu-antu nganteni tekamu itu kok rakit asmara nadyan meh raino ing rasa mung sedhela sewengitan bisa nendra gawang-gawang katon areng netra iya tak sesuwun mugi enggal enjang kekesengan sing kapan sasat koyo sebindu ngantu-antu ngenteni tekamu bedo kok ngerakit asmara
nadyan merahino neng ing rasa mung sedelo